Girong kuwi. Ayo. Ya, langkahmu jiwat. Pucet. Cek, kaya parayitno iki jan kowe iki ngopo ta, Yit? Usir. Aku ki bintang tamu kok malah tok usir. Nggih nyuwun pangestu nggih Mas Dwi. Menika Dwijo ingkang hebat. Pun minterke lare-lare kathah Nggih, menika. lebet kula mawon. Nggih, Nggih. dipinterke kalih Bapak Dwi niku. Golek perkara karo aku tak ajar nang kene malah kowe. Wis Bang, Kowe nantang aku tak gulung nang kene ku malah. Ayo kloso wae digulung. Doni Masmus tikaning wang. Yo kijing miring Mas kijing miring muni-muni ngono. Piyayuk suarane apik. Wis sembarang-barange apik, becik. Sawer Mas. Kang. Ayo. Ayo. Ngelatih aku ngopo? Prayit iki kok kowe lah kok kowe ngelatih aku ngopo? Boke bayar aku kok ngelatih aku. Lah masa dilatih ora itu wae ya. Wong mripat menemu ya wis ngelatih ya. Wah, besok Kamu jiwat. Suarane apik aku lho Rit karo kowe iki Yit. Kepanding MC, apalamu ki apa MC iki? Mawara saping hati. Tetulunga raga ningsun. Diledek to aku rantuk pedang. Yo, jangut Bu Jayanti, saraku entek ngarapi prayit kok. Ketoke kualat kuwi. Prayit iki ketoke malah. Prayit malati apa gombal amoe maya malati. Surga itu makan. Dia nih anak suka jajan, sumpah mati yang lo mau, semua tinggal GoFood. Dukang malahan. Ngincim aku karo prayit kok, masalahe ngarapi aku ida-idane mana. Ayo le, Yit, Rayit. Ya Yit, kowe ganti MC apa kowe iki? Belok barang. Lho, tintingane lha rambut tinting terus Tinting ono kowe iki gender kok. Sampean rene arep ngopo? Cuk? Apa? Lah, Kok nintingi kok malah blusuk ke wong iki. Tok nae genderae. Kalah e. man as Kudu ngrungokno Yit. Kowe iki go ngalam rungokno. Nek ninting rungokno sing nyembang iki lho. Kok malah nyulah tirono. Mas. Kayak guru urupat dadi si Pak Lurah iki macet emang mleboke mriko galengan mriko. Kowe kok tak Urupat bae kan mau. Pun Mas man tenang mengke kula kempite nggih. Esam mira nyirnake lungkrah lan lasu. Adalai. Aku Kowe iki. sinden iki tujuh sinden profesional. Heeh. Mbok blusukke. Tinting kamu rono aku ya melu rono. Piye to? Mantep Ngawur ta kowe aku. ninting ninting iki duduke dalan ora blusukke Yit. Kali yo, Kowe engko nek kleru tak kon nyawer aku lho. Apa gablek duit nyawer iki. Prayet tuh bensin pengen jaluk kancane kok.
ngilangke rasa kang samar. Cengkok yen mapan ngono kuwi. Piyayi nyuwara karo mesem wis kaya ana apike. Kowe Awi manut kuwi ya. ngeden suaramu wis ora karu-karuan. Ya ora pancen suaramu elek. Ora perlu junior senioritas elek ya elek. Dar kowe ya tanggor aku. Tras naku sundul Wis nang kono bae kendang-kendangi Pak De Sugeng wis namu ya elek. Nang tengok-tengoke ae rasa gender aku pagi aku wae. Wis aku Pak. Banyu tawa. Monggo, monggo Bu, tanggapipun. Sakke lho Mas. Sakke lho diseneni jenengan ngono kuwi wong plentas-plentus. Prayu tok mesake ngadi-adi no bocah iki stokno ae ben. Nek diseneni ya tak selasani genti ya. Mi ngujiwate yen nang geget lati anjinjet alise sasalabane lencir gone nang samangke sinawang yen ngujiwat pamikiran kuat kaya arep nekat suwe-suwe tambah bebasan gayo simat. Dok, bagaimana cara menghilangkan uban tanpa cat maupun semir secara permanen? Jadi gini, uban itu kan rambut, jadi otomatis uban akan tumbuh dengan terus-menerus. Yen tengah pangrasaku kaya was sumandhik hamong tansah tak lalekke nanging terus wakasan papuntonku upamane sekar ayo kongsi layu kanggo cecedokku amung nimas musti kaku. Kaya rekaman Lokononto ya Mas Wah, Bagas nggih. kandhane kok. Yet iki mau jamu Yet.
Dedel dua kaya ngene iki. Alah, jam